Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun. Para sepuh kaliyan para rawuh ingkang kinurmat. Katur dumateng panjenenganipun Bapak Sumarno sakeluarga saking kita Surabaya Jawi Wetan. Saking kadang besan sutresna ingkang kinurmat. Kang mugi-mugi tansah sehat kaliyan slamet. Monggo kita ngaturaken puji syukur ing asanipun Allah Subhanahu wa taala amargi sampun maringi nikmat kaliyan rahmat saengga kita saged pagempal ing papan menika. Shalawat kaliyan salam kita aturaken dhateng panjenenganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun ing yaumil akhir. Amin. Kapisan panjenenganipun keluarga Bapak Sumarno katuran salam wilujeng saking keluarga Bapak Waida amargi sampun dugi ing kita Wonosobo kanthi wilujeng. Salam taklim saking kadang pisan sampun kula tembi. Kaping kalih, kula ing ngarsanipun panjenengan sedaya saperlu nampi pasrah panganten kakung saking keluarga Bapak Sumarno. Bapak Sumarno ingkang sampun maringaken putra jaliripun ingkang nama Rahmat Fajar sarjana ekonomi sampun kula tampi kanthi suka ing manah. Kaping 3 kula namung nyuwun ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala supados panganten kaliyan keluarga tansah dipun paringi berkah kaliyan rahmat. Salajengipun panganten kakung badhe sarimbit kaliyan panganten putrinipun inggih menika Isma Fuaida sarjana ilmu komunikasi. Cekap semanten atur kula menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun para pinisepuh ingkang satuhu kinapekten, bapak-bapak kaliyan ibu-ibu para dutaning pisan sedaya ingkang dahat kinurmatan. Sumangga kula panjenengan sami nyuwun pangapunten kaliyan puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Margi dinten punika kula panjenengan sedaya saged makempal wonten gedung sasana adipura kencana wonten halangan satunggalipun. Panjenenganipun Bapak Ruby ingkang sampun masrahaken putranipun kula ati kesumo minangka wakilipun saking Bapak Wirya kaliyan ingkang wekdal punika boten kemawi matur. Amargi Bapak Wirya sarimbit nembe kemawon ngraosaken momongan panggalih. Suka parisuka pikantuk sungsung taline katresnan ingkang tanpa pepindahan. Langkung rumiyin Bapak Wirya sarimbit ngaturaken puji-puji syukur dhateng ngarsanipun Pangeran ingkang sampun dawahaken kanugrahan dhateng Bapak Ruby sekaliyan. Patitik wonten wekdal punika, Bapak Ruby sekalian saged ngancami pawiwahan upacara serah-serahan. Ingkang kaping kalih, kula pribadi tuwin Bapak Wirya sekalian ngaturaken pambagya rahayu wilujeng rawuh panjenengan sedaya. Ingkang sampun maparaken syarat sarana pasrahan saking dalam dumugi wonten gedung sasana adipura kencana punika. Kaping 3, sampun dipun tampi atur salam taklimipun Bapak Wirya sekalian ingkang lumantar panjenenganipun Bapak Ruby. Semanten ugi Bapak Ruby sekalian ugi ngaturaken salam taklim mugi katur wonten ngarsanipun Bapak utawi Ibu. Kanthi pepuji mugi-mugi tansah diparingi kanugrahan dhateng Pangeran. Jinewakna wonten Sukara Hayu kaliyan tinebih wonten Godha Rencana kaliyan Duktirwana. Kaping 5, Bapak Wirya sekalian trima ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa pepindahan. Dene Bapak Ruby sekalian kersa rawuh masrahaken temanten kakung. Temanten kakung sampun dipun tampi kanthi syukur mantamah. Mekaten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para kadang ingkang dahat kinurmatan, sumangga kita sesarengan hamundiaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring berkah pangestu kagem kita sedaya pramila kita saged makempal wonten dalu menika tanpa alangan satunggal menapa. Para kadang kawula Bapak Agung Effendi minangka sesulihipun panjenengan Bapak Rahmat Santoso sekalian ingkang kula bekteni. Kaping 1 kula ngaturaken sugeng rawuh saha pambagya harja katur dhateng panjenengan sapangiring wondene salam taklim saha salam kawilujengan Bapak Darmo ngresaya panjenenganipun sampun kula tampi. Samangke badhe kula aturaken dhateng panjenengan Bapak Rahmat Santoso sekalian. Kaping kalih pasrah panjenengan calon temanten kakung ingkang nami Radit Setyo Aji putranipun Bapak Darmo ingkang badhe sesarengan gesang bebrayan
Kalian calon teman dan putri inggih menika putranipun Estri Bapak Rahmat Santoso ingkang nami Roro Putri Rahayu. Wondene tumrap kalampahan upacara ijab saha panggih panjenengan pasrah dhateng kula sampun wonten pamurba kula. Pasana cekap semanten atur kula sumangga tansah nyuwun wonten ngarsani Gusti Allah. Mugi-mugi pahargyan wiwahan wonten dalu menika tansah pinaringan kanugrahan saha wilujeng sedaya tata cara upacara wiwahan wonten wanci siang menika. Menawi wonten kalepetenipun anggenipun kula matur, kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.